Nuwun sewu Rama ya. Niki wonten Nawala ya. Niki saking Bu Sudar Sukorame. Artosipun Sukorame niki napa? Ya rame gawe. Rame gawe. Sepi pamrih. Sepi pamrih. Dadi pamrih mboten wonten napa-napa ning gawene kangge kamulyaning. Oh ngoten. Kamulyan kang sae ngoten. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadi niki salam niki wajib jawabe. Salam niki wajib dipun jawab. Wajib niki sing cara agama Islam. Jee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nek sing jawab oleh ganjaran, nek sing gak jawab Oleh napa? Anake. Nggih. Nun sewu sedaya pengrawit nggih nyuwun gending setunggal podang kuning mandhapipun gubuk asmara. Wah, cocok niki. Podang kuning, gubuk asmara. Gubuk asmara. Niki saking Bu Sudar. Saking Bu Sudar. Bu Sudar niku Sukorame. Waduh, iki cocok. Nggih, dipun bawani menapa langsung napa bawa piyambak ingkang ngersakaken Bu Sudar? Pundi piyantunipun ingkang Menawa badhe asma Bu bawa Sudar? piyambak? Nawi mboten. Oh, wonten. Siap. Heeh. Nggih, tak macane. Oh, tak wacane macane. Wis wacanen. Nuwun sewu. Niki kok tulisane kaya semut ini ya. Kula saking Bu Sri Swastri. Wah, dari desa Tulang Sukorame. Oh, saking Tulang Sukorame. Minta gending setunggal RRI mandhapipun 88 nomor 2 Sriwuning mandhapipun napa niki? Tulisane kaya dengklek kecepit tulisane. Kutut manggung karepe iki. Karepe kutut manggung ya. Nggih. Sriwuning Mustika Tuban ngoten niku. Alah ya. Nggih, Bu. Monggo dipun aturaken saking Bu Sudar rumiyin niki wonten kintunan podang kuning mandhapipun gubuk asmara. Nyuwun sewu. Wong Sukorame niki Tayupan Lamongan. Nggih, Lamongan. Kecuali lek Kilenan Medion utawi Ngawi niku dipun bawani. Nggih. Pokoke kali laras niki Tayub Tuban, Lamongan, cara Nganjuk, cara Surabaya. Siap. Niki nggih kula kepuwingin sanget niki dulur-dulur saking Balong Panggang niki sepisan maju dipun aturi jejogetan. Ya diplopori no. Diplopori. Ha nggih. Jenengan. Nggih. Heeh. Yuk monggo dados. Sing banter cah. Mas Warno, Mas Warno, tak rindek saka kadongan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan elok kae tak suwun mbak aja ngecek podang kuning
ning gawe pikirku komeng sereti rentak sawang katon manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal hatiku bagi wong liyan yen siwot jangan tutut hati kepranan ora mandeg hatiku sasaya tetruk tak srenan disipikat kulute bedhok sriwane gubuk kae yen tak geleret tanpa jala tanpa tulisan warna tanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen nate tak gantung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpan wati nganti besok tumakan saiki gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino caketan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karama marang golaran ning gubuk asmara Gubuk asmara.